Langge. Loh, wale. Piye? Lah kowe madhep rono. Kuwi ora mledingi syuting. Nah, umpamane kowe madhepe rene, Bu. Nah, kuwi mbok pledingi. Dadi bapake batin kae. Iki ngarep mburi kok ora enak bedane ngono lho. Karepe iki ngono. Lah ora dong-dong lho. Aja ngono. Aku ora mesake kendil to. Lah piye? Kok ndak mlayu-mlayu njok mi. Iki mok. Bocah plong-plong. Ya Allah. Iya, Bu. Lah lipur lho mantan lelagon. Preng kering. Hah? Preng kering wis tau? Ya. Wis rasa gagas buri to, Bu. Lali anak. Tukang kendang kok rese to iki. Lah sak karepe le bawa lho. Lah iya. Ya liyane bu liyane nonton. Kok engko yen awake dhewe nesu ngono mah ora dikendangi le. Hah? Engko darai cah edan mah aku nyanyi ra nganggo kendang. Ning mongko ya edan jane. Lali bojo. Ngene iki jane iki ora usah ngomong. Iya ta, Bu? Ngene iki MC niki aja aku kok ngene iki. Lah piye? Ngene iki pantese penyanyine Butini. Nah, MC niki leh nyuting iki lho. Padha lemune. Alam mesake no. Hah? Engko nek pas glundung, heeh. Mak gedebuk darake gori tiba. Gori kok cilik. Heh? Gori kok semene. Lah sepira? Ya gori iki gecilik. Lah semene iki ora gori. Tong glundung wong loro. Dadi ngarep mburi kok tak tumpake dhuwur kae karo penyanyi. Ya eh apik ya oh ya. Nggo anu dalan tol kono. Hmm? Tol rung dadi. Aku mau arep kebablasen lho Le. Bablasen nanti Bu. Neng gontol. Wo. Aku seneng kok anggere bangsa neng gontol ngono kuwi. Anya-anya horor iki kok. Eh, dalan tol kuwi mau lho. Sing dalan alus kuwi to. Heeh. Iya. Kayang ini nuruti koyong ini ki nuruti mana berhenti ngono lho ngeyel maat lagi syukur oh nyetrum gronen itu kaget so son barangi racet hei kan cacai kurang ajar apa sih ini parmateni aku tuh cah. Ora-ora bu, ora lane, mungkin mati we kesetrum kok mati kepiye. Lah nek terus apa aku ra serandalan to magreng ngono ki? Coba ora kurang ajar cah-cah kowe. Ora to. Kowe ki are dingu somben kok, nggo leluwur kowe iki. Nuruti serandalan aku. Mana? Mikir dibuntel kertas, latek kaya lemper. Beranti. Dang wele, gandrung kang kasurung nafsu. Gandrung. Oga ora iso aku. Ora iso aku. Iso. Ora iso. Gandrung kang kasurung. Ngene iki penyanyi iki ditinggalno ora ngerti lho. Lah ngopo? Angger nyuwara merem kok. Nyuwara kuwi penake yen karo merem. Badune yo ngantuk. Gus. Aja mbok-mbok. Lah yo pancen semene iki yo. Nafsu kang ombrok. Ombrok. Ledek gandrung
gandrung priya mongko wus nokang mengku tegese gandrung marang priya sing wis dibojo. Ya cara kasare demenan ngono lah. Kaya leh ngendang ae. Lah iya. Aku meneh. Duh Gusti nyuwun ngapura. Iya Nduk, iya iya iya. Kawangsulno iman mami. Dawai lah gak menopo bu. Dawai ki. Lala. Ngat. Bu tenanan to bu. Aku ki tenanan. Ojo pulah-pulah gogrok malan. Urung to. Urus yang ngapi ki soalnya kene ki piyayine budaya kabeh. Lah iya, aku yo. Sowan mrene ki kayak iki. Lah iya, kudu dipas-paske. Tak manis-manis ke le. Iya. Yeah. Mongko ra iso manis. Ngat. Bu. Kandhane kok yo sing apik. Iki yo sing apik. Iki wis tak apik-apik. Alah-alah kowe iki rasane nangis. Oh, tambah helik kulo nangis. Apa yo? Sasar kuke. Sakolah. Aja diganggu to, Dil. Iya, iya. Nadyan aku bocah gunung. Nobang dunung. Ora susah datang aku. Iki prasiaran Bu. Eh? Prasiaran. Siaran apa? Biasane neng TA TV. Iki dinane iki apa? Iki apa iki? Selasa. Oh, lah ya. Sesuk. Oh, sesuk ta. Iki artis TA TV len. Cat MKO. Sampun. Nalen wong ya gur padha lera bayarane padha. Cak uncak. Apa? Kaleng adah cetir. Eh? Yo ora to. Ora aja sio. Aja sia-sia karo butine. Heeh, kowe iki digoleki le. Apa? MC-ne iki ndik ra ketok. Lah nyat bapake iki awet mau tak rasake nyleket kok. Makanan nang kono lho. Oh, ora ketok ngono. Aku apa menungso nyat katon nyat ora to jan iki.
Kuwi termasuk demamit. Ya padha karo le ngomong. Heeh. Ha kuwi ulatke glo kembange kanthi anu alum kabeh kaya kuburan mlaku. Iki iki ora ora mergo kok ling kaya kuburan mlaku le. Lah pripun? Saking panase ndasku. Ya. Yo, guyune kaya buta. Lah we ra ngrasane engko bengi iki cakrabuana ya main. Oh, nang ndi? Mbah. Ya sepurane aku ra melu aku. Lah padha. Heh. Ora ora dijob kok ya. Aku ya ora. Kok kowe batalke? Ayo batalke kahanan dhewe. Ora jarene kowe mau arep batalke mergo ngopo to? Ya ana ya, Bu. Ora kendodo. Piyo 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 iki wong wedok apa utuh? Ah wong wedok kok ndodok metuwotok, untunge jarian. Ora jarian ora orang-orang dusap dlusuk bae kok. Iki iki orang-orang iki mlebu nggon aku iki gila to le. Lah enten napa kok gila? Enek liyane. Oh, berarti kene jenah bleketekan tok berarti. Nggon aku iki nek apa ta? Ora apa-apa. Nggon aku iki sebenarnya. Nggon aku kuwi nek gor orang-orang. Ora apa-apa. Sumpah lek jerone enek liyane. Apa kuwi? Ula kisi. Ngopo kuwi? Eh, ula sing cilik gek mlugat-mlugat-mlugat banter ra umum. Ngono kae? Oh, delok. Nyo. Daleng jumbo abik. Malah nyo. Iki kok arep ngopo? Ora apa-apa. Kok letak kira ki arep geret ngono aku tiwasar tak ngenekke. Kok gitu. Lho, takoni, apa gitu? Ora ora geret-geretan. Tak tabu demung ngono. Iya. Oh, semono. Kuantil edan. Heh, ya aku nyawang kompure nang blenger tadi asline. Eleng. Oh, nandur terong nang tengah sawah. Lah ngopo? Ha kuwi bokong apa tampah? Nganti deblah kaya ngono lho. Eh, Bu, aku mau wis diwelingi. Piye? Jare bokongmu arep disilih wong. Ora masalah, kuwi yo ngomong, nyete seblok kali ngapik yo gur kuwine ngono. Lah iya, arep go cithakan wajan jare. Bentuke beda ngawur. Lah model ngono kan rong aneh. Apa kowe ra kelingan tulane ngomahku setrum neh wi kok wis digron lho. Mau tak coba meneh bareng aku ucul serandal ora apa-apa. Berarti ki mau wis ora dikeki setrum ya. Wis digron, wis digron. Karepe kanca-kanca kuwi mau ki disetrumi kowe gen ketok cilik neh no lho. Aku jire gen mengkeret ngono. Lah kok malah bengkak. Kowe omong. Nek sebloi nek gur karo setrum kok ngono kuwi ora apa-apa ngono. Ora apa-apa lek uuk, lek uuk, e uuk. Maksude terus? Terus? Isane? Maksudnya yo, ora terus. Ora iso iso mengkeret ngono kaya apa? Anu dikom. Ora. Nek dikom padha. Oh iya. Dicencang yo manggo kuali. Terus tumpel-tumpel. Heeh. Sing tak senengi nggo nuntel kuwi lho Le. Terus yo wis. Nuntel-nuntel geret sapi ngono.